Dadak Semar kowe ora manut karo aku tak bumi angus Karang Kadempel. Oh, nek ngono kuwi urusane karo komandane, Mas. Sauni-unine sampean, ha. Ayo arep piye? Kelek ambune kok batang. Ora kuat tak minger wae Bagong wis kono terusno rembuke. Ayo. Urung rampung leh ku matur ana ngersane para lansur-lansur Pandhawa. Bagong, apa, Pak? Iki kok eneng rawuhe Nalindra nek tak sawang saka busanane iki wong kota, Bagong. Teges Nalindra saka tlatah Sabrang. Kowe kenal apa ora karo iki? Aku ki mung wong kere ya. Kekancananku karo ratu-ratu kaya ngono kuwi. Ya ora mungkin to, Pak. Udu aku ora ndek kenalan Ratu Sabrang, tur kancaku ki ya mung wong-wong desa kene. Mitra, Wasti, Paliya, ngono-ngono kuwi kanca-kancaku kuwi. Iya, heeh. Ora duwe kanca ratu kaya kuwi sing rawuh rene iki ora duwe aku. Iya, heeh. Kancaku kuwi bangsanane. Ya bangsanane wis pokoke wong tangga-tanggaku kene mengan kok ora ngasilkan jabaning rangka negara Ngamarta. Bagekno wae, Pak. Iya, Roling. Heeh. Nek ratu kuwi le prapta mrene arep gawe tentrem ya alhamdulillah. Teges Bapak kudu ngaturke panuwun. Ning nek anane ratu kuwi prapta mrene iki mung arep mbebuthek banyu bening kanan Karang Kadempel minggir, Pak. Tak sikepe ratune. Wis dadi aturmu kok nek nganti kowe ndledek karo apa sing wis tak omongke. Lho mung kari pasrahke ndara-ndara lancur Pandhawa rampung. Jare sagu arep bantu karo gegayane bapak. Iya. Heeh. Ngono wae wis gampang. Perkara ngono kuwi sing penting tembunge, Pak. Iya. Heeh. Bageke ratune. Nuwun sewu sinuwun, sewu-sewu lepat diagung pangaksami. Wondene Semar nampi rawuhipun paduka njeng sinuwun rawuh wonten Pedhuwan Karang Kadempel. Kula ngaturaken pambagya raharja sinuwun. Lajeng jejuluk paduka sinten Nalindra saking pundi kepareng kula paring dawuh. Ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat. Gusike sadurunge aku nampa sing dadi ngendikamu. Semar, aku tak mawas marang kahananmu sithik. Kados pundi sinuwun? Kowe iki jarene piyai kondang, kowe iki jarene wong sing ditresnani karo para priyagung-priyagung Nalindra iki padha njaluk supayane kowe sing ngemong ratu-ratu ana ing tanah Jawa kuwi supayane kowe sing ngetutke. Lah kok kahananmu Semar? Seprana-seprene ngetutke Nalindra. Aku krungu crita kowe ngetutke kawit Prabu Sri Rama Wijaya nganti saiki ngetutke para Pandhawa Nalindra Ngamarta Prabu Darmakusuma. Tak sawang pendapamu kok kebiyen mengene wae iki piye lho kowe? Nuwun sewu, tak takon napa kula ngetutke kali ndara-ndara niku napa kula dibayar? Napa kula nderekke para ratu-ratu sing pun kawruh niku? Napa kula njaluk supayane kula diopahi? Kula niku mung nindakake darmaning tiyang agesang kedah tetulung marang sak padha-padha kok sinuwun. Lah nek kawontenan kula ming kaya ngeten, lah nggih kula mawon seneng, wong liya sing nyawang kok ora seneng niku pripun? Modar ora kowe? Urung apa-apa kok wis ngembe. Cetha nek ming arep gawe sengsara Karang Kadempel ki mir. Kok sik dijak rembukan sithik. Kowe gelem apa piye? Yahene terus padha lunga. Ya ora. Ngono dirembuke ya diteruske. Nggih. Pramila nuwun sewu sinuwun. Wong niku aja sok kulina ngembe, aja sok kulina semuci suci. Aja sok kulina nganggep nek awake sampeyan niku wong sing paling bener dhewe, wong sing paling apik dhewe. Dereng kantenan. Giri lusi jalmotan kena kinira. Wong nyatane kula kalih sampeyan nembe sepisan menika pitepangan kok. Sinuwun.
Yo Semar. Antuk pamujimu selamat tekaku, nggonku mraptana ngersamu ana ing Pedhukan Karang Kadempel. Nggih. Yen to kowe kepengin ndangu kelawan aku, nanjike aku ki Nalindra saka ngendi? Takon karo aku Semar. Nalindra saka praja negara ing Lengleng Danu. Yo, praja negara ing Pagerwaja. Ya iki Prabu Jaya Lengkara. Nalindra Lengleng Danu ya ing praja Pagerwaja. Prabu sinten mau? Jaya Lengkara. Prabu Jaya Lengkara. Yo, Semar. Nggih, nggih. Ngaturaken bekti kula kunjuk. Tak tampa pangestu ku tampanana Semar. Sampun sanget anggen kula pundi. Kusik. Kowe iki abdine Pandhawa kok ngingu kirik gedhe banget. Sono ingkang pundi? Mburimu kuwi sing matane amba, matamu kuwi. Menungsa aku ki, Bos. Wah, kirike iso omong. Kirik dengkule meloncat. Menungsa iki anake Semar. Anake Semar sing ragil. Kowe nek ngerti bintang tamu kondang glondor ya iki lho kuwi. Anake Semar sing ragil. Heeh. Sapa? Bagong. Wah, Bagong. Yo. Kowe iki arep ming wong kene ning jenengmu tekan negaraku lho, Bagong. Kawulaku iki padha kayungyon karo kowe. Mergo kowe iki kulinane ndagel, kulinane kowe iki ngelucu, kulinane kowe iki banyol. Heeh. Anu nggih sinuwun, bekti kula katur sinuwun. Tak tampa Bagong pangestuku tampanana. Wah, ora nyangka, ora ngira, ora nyono. Aku iso ngerti raimu sing asli bolelik banget. Ya ben. Elik ra apa-apa ya Pak, penting dedet. Ah iya. Wong elik nek dedet ndek kuwasa ngono wae. Gampang wong urip ning alam donya ki ming kaya membalik telapak tangan kok. Bekti kula katur tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi akan Jiman. Prayogaken sinuwun Jaya Lengkara. Kaya wis ora kurang prayoga praptane panjenengan ingsun ana ngersane bapakmu ing Karang Kadempel. Nggih. Semar. Wonten dawuh. Piyai-piyai sing padha lenggah ning mburiku ki sapa? Lah niku dhayoh kula. Dhayohmu? Nggih. Wong arep nanggap ngono apa piye? Senes. Niku senes kok wong arep nanggap niku mboten. Wong kula mboten buka tanggapan. Niku ndara-ndara kula. Sinuwun. Ndara-ndaramu sapa? Sing wonten wingking sampean pas niku nata pringgondani Prabu Anom Gatotkaca. Prabu Anom Gatotkaca. Nggih. Jagat pangestu ngoro ayaptara jagat. Semar, wonten dawuh, kowe ngerti apa gak? Pripun? Satriya-satriya ning negaraku ki sing diidolake Raden Gatotkaca. Satriya-satriya ning negaraku ki sing dikeblat Prabu Anom Gatotkaca. Satriya ya Nalindra ing pringgondani. Wah. Satriya kok kaya pesawat. Ngger wis kocap mabur, abur-aburan, mungsuhe disamber kono, nyamber saka wetan, genti nyamber saka kulon. Elok tenan Semar. Kowe kok iso kedayoan Raden Gatotkaca ki piye to kowe? Entek ragat pira kowe ngundang Gatotkaca? Mboten samawi ragat wong niku cilik sing ngemong niku Semar kok sampean niku pripun? Sing cilik, kecilik sing ngemong kowe? Nggih. Wah, nganti dina dungkap aturku Semar. Krana senengku iso ketemu langsung karo Raden Gatotkaca. Njur sing mburi kuwi sapa? Mburine Raden Gatotkaca. Niku kakangne Ndara Gatotkaca niku Ndara Antareja. Raden Antareja, nggih. Nek ki ora pati kenal aku Semar. Raden Antareja kuwi anakane sapa? Putune sapa aku ora pati kenal. Niku putu dewaning mula. Putranipun Dewi Nagagini. Niku Ndara Antareja. Ora kenal aku Semar. Pok jlentrehno tarik-tarik kaya ngopo aku ora ro. Lah nek sing wingking dhewe nika mburi dhewe kae sapa? Ket mau tak sawengi delogak-delogok delongap-delongop. Ketap-ketip sapa kuwi? Niku satriya ndugal kewarisan niku Ndara Antasena. Wo, genthone iki. Nggih. Wah,
Rumah saku dhisik iki tatone urung ana kok saiki wis tatonan barang. Ngarang Satria Ndugal kewarisan nggih kajenge sak polah-polahe. Senggel apa piye? Lho. Urung-urung wis nantang gelut. Lho piye? Piye? Ngarani aku gentho ya kudu wani tanggung jawab. Coba. Ndara Antasena mengki riyen niki kula tak takon kalih sinuwun Prabu Jaya Lengkara. Ngati-ati lho, Wa. Nggih. Kon ana bobol boroting kanan, ndelalahe ratu iki ming arep gawe rusak kanan kareng kadempel minggira. Ora usah melu-melu tak idiake dadane. Modar ora kowe disumbari Ndara Antasena. Semar, wonten dawuh sinuwun. Aja kaget praptaku, aku arep ketemu karo kowe Semar. Nggih. Sing sepisan aku tetinjo tilik marang karaharjanmu, sak anak-anakmu ana ing Pedukuhan Karang Kadempel. Salajengipun sabanjure aku arep matur apa wigatine Semar. Aku arep matur apa wigatine kanggo ngersamu. Aku arep njaluk senjata pitulung Semar. Blaka Suta aku tak njaluk senjata pitulung karo kowe. Gandeng kondange akeh nyebutake Semar kuwi pusaka sing bisa kandha, jimat sing bisa ngucap. Semar kuwi nadanta drajating Panakawan nanging angejawaning Sang Hyang Ismaya. Mula kangsa kuwi aku tak njaluk senjata pitulung karo kowe. Tulung ana negaraku ing Pagerwaja, ya negara ing Leleng Danu Semar. Lah negarane sampean negari Pagerwaja, ya negari ing Leleng Danu kenging napa? Ngerti ya Semar? Wah, bingung rasane ngatiku. Kaya-kaya wis pepes bayu kang tapis, ora duweni pangarep-arep apa-apa meneh. Ya merga saka negaraku ing Pagerwaja ing Ketaman Pagebluk mongko suwene wis 3 warsa. Ya 3 taun. Bayangno Semar, bayangno pikiran. Negaraku ki mangsa ketiga suwene 3 sasi wae kawulane padha melet-melet merga larang sandang, larang pangan. 3 taun lho Semar, bayangno. 3 taun Ketaman Pagebluk. Mula nganti wujudanku dadi kuru kaya mangke merga nggonku bingung menggalih kanane kawula ning praja negara ing Pagerwaja. Semar. Gandeng kowe iki titah sing diibaratke pusaka isa kandha jimat isa ngucap. Tak jaluk paringa dawuh karo aku Semar. Kepiye syarat seranane nggonku bakal maloyake praja negara ing Pagerwaja. Apa kowe kudu sowan ning negaraku, apa kowe mapan ning negaraku sawetara? Apa pancen kowe kudu ngemong karo Nalendra ing Pagerwaja ya Prabu Jaya Lengkara Semar. Paringa dawuh karo aku Semar. Nuwun sewu sinuwun. Kula kok kaget banget sareng midhanget pangandikanipun sinuwun Prabu Jaya Lengkara. Mendah. Ketaman Pagebluk nganti 3 taun niku coba kula mbayangke nek niku kedadosan teng Karang Kadempel. Ketaman Pagebluk 3 taun niku mun dontek kula mun modar kabeh. Lah ning niku nganti 3 taun kok ya isih urip niku kula bingung Kula malah gumun kalih kanan praja negarane sampeyan sinuwun. Gageh paringa dawuh, kepiye nggonku bakal mayuake praja negara ing Pagerwaja Semar. Ha nggih. Nuwun sewu lho sinuwun. Sak mangertos kula negara sing rusak utawa negara sing ayem niku padha mawon merga tok sumbering perkara arep negara niku tentrem, arep negara niku regejekan, arep negara niku Taman Pagebluk, arep negara niku ayem, mbuh arep negara niku kanane kawulane morat-marit padha ora duweni panembah ana ngarsaning Gusti niku janjane kuncine namung setunggal. Kuncine ming siji. Nggih. Matur. Kuncine apa? Kunci L apa kunci Inggris? Ndagel. Aja ngono to, mreng nek dimatak-matake lho kowe. Senes kok kunci otomotif niku senes niku. Kuncine ming setunggal. Ratune utawa pengarepe utawa nalendrane. Cobi umpamane ngeten kemawon, wong sing padha pacak baris. Padha pacak baris
renteng-renteng reruntungan sing mburi-mburi nika memburi mesti sing dinut sing arep dhewe. Nggih to? Ya. Sing dinut sing arep dhewe, nek sing arep dhewe menggok, sing mburi ya melu menggok. Nek sing arep dhewe ora menggok, sing mburi ya ora melu menggok, tetep lempeng nggone lumampah. Niku wong pacak baris. Lah, wonten salah sakwijining negari niku mengumpamane kaya wong dene sing padha pacak baris niku. Nek sing ngarep ya pengarepe niku tumindake sae, mesti memburi mengisore melu sae tumindake pakardine. Ning nek sing ngarep niku pun ting jelarit ora karu-karuan kaya ta dene wong pacak baris sing arep dhewe sing dinut kamangka ning sing arep dhewe malah kluyuran peplayon. Lah niku sing arep ngetutke nggih bingung, ngetutke kok ngetutke wong peplayon. Lah mbok meneng kemawon, mendel kemawon, lingguh kemawon malah kepenak. Dadi sampean madeg nalindra teng Pagerwaja niku mung kuncine ming wonten sampeyan. Nek sampean iso ngayomi, iso semulur ngayomi kawula sampeyan, sampean iso mimpin Praja Negara Pagerwaja kanthi temata lahir lan batin, kawulane sampeyan mesti ya bakale tentrem, kawulane sampeyan adoh saka regejekan, adoh saka rubeda durga mendhak kala sirna anane momat sinamatan daya dinayan. Yen pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa sak temah babar karya niku sing kudu sampeyan onceki niku banjur syarat-syaratane waliyaning praja negaraku kepiye aku ngrungokke wejanganmu kok ning ati macel Semar wonten dawuh nek kira-kira kowe ngemong kawula ning praja negaraku wae piye nek kira-kira kowe ngemong kawulaku, kowe ngemong karo aku, kowe dadi pamonge Prabu Jayalengkara piye? Nuwun sewu ayan kula kathah sinuwun. Ayanmu akeh piye? Ayanmu akeh tegese piye? Kowe iki ming kamula cilik, ming derajate ngaceplik wong loro saudon telu saurupan, kok kewajibanmu akeh iki kewajiban sing piye? Kewajiban sing kaya ngopo aku tak krungu. Ha niki para rawuh niki dayoh kula niki niku mbutuhke tamba. Ndara Gatotkaca niku lara. Lara jiwa niku. Lara kok lara jiwa kuwi kok ya enek wong tuwa kok ya enek. Ndara Antareja niku mbutuhke tamba saking Semar. Niku lara boyok. Ndara Antareja niku pemuda jompo niku. Ndara Antasena niku mbutuhke obat. Obat apa? Obat abit. Ampun kula elikke nek dolan niku ampun teng Parangkusuma nggih kaya ngoten niku entuk-entukan. Ora babar wirang lho kowe. Antil ning kene lho. Nuwun sewu niki nyata sinuwun. Pramila nek sampeyan ajeng boyong kalih Semar paripaksa nuwun sewu. Mboten saged kula pinanggani merga gawean kula tesih kathah sinuwun. Sinuwun Prabu Jayalengkara. Kula wonten dawuh. Wah, Semar kowe kok ora ngerti karo pitulungan? Kowe ora ngerti karo wong sing mbutuhke karo kowe, Semar. Kudune yen to dayo sing padha tekan kene iki mbutuhke karo kowe. Kamangka enek sing luwih mbutuhke karo kowe, kudune kowe ngeboti karo sing luwih mbutuhke karo kowe. Aku luwih mbutuhke karo kowe. Kawulane negaraku padha melet-melet. Semar, tak takon coba. Raden Gatotkaca ki lara pirang wene rak ming lagi pirang dina? Raden Antasena ki ya ming lagi pirang dina? Lah kok kowe ngeboti karo sing larane lagi wae urung suwe. Bayangno sawangen kawulane Prabu Jayalengkara. Sawangen Semar. Wis 3 taun ketaman pagebluk ki arep dadi apa? Apa negaraku arep kelakon dadi bleduk mangampak-ampak? Apa kelakon negaraku bakal lebur tumpes tanpa sisa? Semarno. Kowe kok ora mikir karo kanane para kawulaku. Nek ngono tak pesthekke Semar. Kondangmu ki ming ngayawara, teges kondangmu ki ora tumus karo kasunyatane. Jare kowe iki nindakake dharma tetulung marang sapada-pada. Aku ki titahe Gusti njaluk tulung karo kowe Semar. Lah kok ora mbok tulungi, ora mbok ewangi. Nek ngono tak pestheke ming ngayawara Semar. Ning alam donya ki perkara palsu, perkara sing ngayawara ki kudu dibrasthuk.
Perkara sing mung ora ana nyatane kudu disingkirake. Semar, titenono, pesekno. Karangka dempel bakal tak jor-jor tak biuki batang sayuta tak dadekke bumi angus Semar. Tak rungokke ket mau lagi wae teko kok unine wis atos. Nek ora tak waneni ora bakal iso tentrem kanan karang kadempel. Panakawan Bagong maju sajak ora trima. Ora trima wae. Coba bayangno. Eneng dayah teko mongko dayah iki Priagung. Priagung sing pancen mbok pundi-pundi, Priagung sing pancen mbok sugata kanthi pasugatan sing prayoga kanthi pasugatan sing becik. Ning kono kuwi Priagung sing rawuh ning negaramu, tok pundi-pundi tok ajeni, tok hormati, tok sembah-sembah. Ning wong sing tok sembah-sembah ki ora ngerti karo olehmu nyembah, ora ngerti karo olehmu kowe nyugata prayoga ning sing rawuh ning negaramu, malah ngelek-elek negaramu. Bayangno, Mas. Bayangno, kowe ndek pikiran apa ora? Kowe ndek bayangan apa ora? Sing dienggo mbayangke ki utek. Lah kowe ndek utek apa ora? Nek ora ndek utek ya wis berarti ora iso mbayangke kowe. Bayangno wis. Kowe ketekan Priagung, kowe ketekan Nalindra sing derajate luwih dhuwur saka sampeyan, ngelek-elek negarane sampeyan. Mongko Nalindra sing rawuh ning negarane sampeyan kuwi sampeyan ajeni, sampeyan bekteni, sampeyan kaosi. Kaosi kok kaosi. Lah ya kowe piye perasaanmu piye? Hah? Ora iso wangsulan kowe. Ngono kok. Kena mental mungsuh Bagong. Perasaanmu piye nek wong sing elek-elek negaramu? Nek wong sing ngancem karo sampean, mesti sampean runtik. Ah wong sampean ki sing ndek omah cara-carane nampa dayah ki tamu kudune ngajeni karo sing ndek omah. Lah kok tamune sak geleme dhewe, tamune jelalatan pating pencilak pecicilan. Sampean sing ndek omah rak ya runtik to, ha? Ora iso mene wangsulan wong ora ndek omah sampean. Ayo. Blakasuta mawon sinuwun Prabu Jayalengkara. Kowe arep omong apa? Pancen sengaja ora tak wangsuli, cangkemmu kowe ngucap ngayawara karo Prabu Jayalengkara. Ya ora tak wangsuli ra masalah. Penting teng mriki niki nuwun sewu. Tembunge sampean cetha, tembunge sampean arep mboyong karo bapak niku cetha. Nek sampean niku semaure kali bapak gelem ngenteni, sagung ngenteni, ya Semar ora apa-apa, Semar ora apa-apa. Tak enteni sak rampunge kewajibanmu, tak rampunge sak enteke gaweanmu ora apa-apa. Sing penting kowe sowan ning praja negaraku ing Pagerwaja, maloyake kahanan negaraku. Ngoten men penak kok. Ndak tak Semar kowe ora manut karo aku tak bumi angus karang kadempel. Oh, nek ngono kuwi urusane karo komandane, Mas. Sauni-unine sampean, ha. Ayo arep piye? Kelek ambune kok batang. Ora kuat tak minger wae Bagong wis kono terusno rembuke. Ayo. Aku ora wedi nek mungsuh dapuranmu. Ming derajate ngaceplik ora ndone kadegayan. Sing ngomong sapa? Ha? Sing ngomong sapa nek Bagong ora ndek kadegayan? Sing ngomong sapa nek Bagong ra ndek kadigdayan? Menungso ora tatanan. Bagong. Piye, Mas? Cetha wis dadi palange Prabu Jayalengkara, nggon arep mboyong karo bapakmu. Lho, aku ki anake. Aku ki ndewe menang e. Tumrap bapakku aku ki ndewe menang. Aku ndewe menang Marba Wasesa. Kira-kira bapak ki iso tak prenggake supayane manut karo kowe apa ora? Lah nek bapak ora manut ya wis sak karepe sing arep tembungi. Kepiye ta kowe mertamu kok ora ngerti subasita, mertamu ora ngerti tata krama ngene ya Mas, ning tanah Jawa ki beda karo ning tanah seberang.
Neng tanah Jawa ki beda karo kanane negaramu. Neng tanah Jawa ki hukume wong nyilih disili, nek tembung nyilih ora disili, ya wis aja meksa paripaksa kowe golek silian liyane. Nek kowe takon ora disauri ning tanah Jawa ya wis aja bolak-balik takon. Mundak mengko ndadake perkara sing ora prayoga. Iki ning tanah Jawa aja to padake ning kutha, Mas. Melek matamu kowe. Dhe mripat ora digunakake, bedakno kanan negaramu karo kanan negarane wong. Nek kaya ngono kuwi lara atiku. Anggepe mertamu ora ndek subasita, mertamu ora ndek anu nyon sewu, Ndara Gatotkaca peningale dijaga niki dereng rampung, laseme dereng muni, mati dening aku. Wah! Lho piye kae? Oh, wis salah paham, Gong. Salah paham pripun? Aku rak ngelekke Kakang Gatotkaca kon melek to mripate. Heeh. Kula elekke ampun turu wong dereng limbukan. Ha iya. Ndara Gatotkaca kok malah sare. Lah kula elekke kok malah mati dening aku. Ratu dicandhak sirahe sebelake njoben. Wah. Pripun nika wau? Ah ya wis kaya ngono kuwi wis ora apa-apa, wis sak-sake kok. Pancen watak wantune wong turu ki kaya ngono kuwi. Bagong piye kae kanane? Menenga wae kok susule Kakang Gatotkaca. Dadi grojokan gegoyon dadi tangisan kanane. Nyadong dawuh Rama, nyadong dawuh Pak. Tak rungokke saka njaba kok geger kayake Bagong bengok-bengok. Heeh, Tru, aku bengok-bengok aku. Ngopo e, Gong? Masalahe apa, perkarane apa? Ora kedayoan ratu sugih ali-aline kiwa tengen dinggone kabeh drijine. Ning tata kramane ra gablek. Ora gablek apa? Ora duwe. Bapak kok dionekke. Kaya janji rat gelem tak boyong ning negaraku aja takon dosa, karang kademplak bumi angus padakan. Kene iki sing bocah putra daerah Karang Kadempel ngerti bumimu tageti arep dirusuhi kok ming meneng wae. Ya gak iso. Piye kon iku? Wah, ya sik kowe iki kewanen. Ora kewanen, Truk. Aku ki mbelani bumimu tagetihku. Kowe ora trima senggel ya karo aku kene. Weh. Aku ki mengelekke karo kowe. Oh, aku kira kleru, aku kira luput, ora lali kok tak elingke sing anu semangke anak pateni sisan malah. Lho. Ora kena ngono lho, Gong. Ora kena ngono apa. Wis aja do padu. Ora padu. Ngapa kowe gerangane ya arep ani? Aku ki misah karo kowe kok malah aku sisan arep to ajar. Sampeyan ki ya ngono kok, Pak. Ngopo? Dibelani ra ngerti wong belani. Padakan aku ki mbelani sampean ngene iki ben sampean aja ngasi diboyong ratu kae mergo aku ngerti kae mesti ratu licik kongkonane Kurawa palingno kae. Aja sok ngarani sing ora-ora. Wong ki kayake bengi iki ra metu Kurawa kok kowe iki sok kaya ngono. Ayo ditokke men kepenak. Wantil modar kowe. Senengane kok ora. Nyadong dawuh Rama Semar, nyadong dawuh Pak. Nyadong dawuh Pak. Sing prayitna ngati-ati. Cetha wis arep kelakon sing dadi panjangane Semar aku arep bangun desa. Nggih. Iki kelebu pacoban lho Tole. Tak jaluk supayane kowe jaganen kanan Karang Kadempel aja ngasi. Kahanane mengko ngembet karo kawula sing ora mangerteni kenthang timpuling lelakon pojok plereting kanan tumuli malah kesempyo ing ngaradan aja ngasi. Ngono ya Tole. Ngestaken dawuh Pak, ngestaken dawuh. Heeh Pak, ngestake dawuh babe hutan. Kae ndaramu kae sing padha temandang ngundurke ratu kae wangono aja mung meneng wae. Ngestaken dawuh, ngestake dawuh, Pak.
bubarno. Kang padha sebo. Ora ning sing sebo kan bubarke, bubar dhewe-dhewe wae. Nek wis ngono ya bubar dhewe-dhewe wae to, Le. Sindane do kemun